Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Audi Putri Wulandari, kula saking kelas 11 MIPA kalih. Nomor absen gangsal. Kula badhe maosaken pidato babagan virus corona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Doni dados guru basa Jawa SMA Negeri 3 Sidoarjo lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Monggo kita sedaya ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi sampun maringi rahmat, hidayah lan sehat kagungan kita sedaya. Hadirin ingkang kula hormati, ing kasempatan iki kula badhe ngantosaken sekedhik pidato kaliyan tema yaiku pentinge kesadaran kanggo ngadepi virus corona. Sedaya negeri ingkang donya niki taksih ngadepi virus ingkang naminipun virus corona. Virus corona dipun panggihaken wonten kota Wuhan, Cina, bulan Desember akhir tahun 2019 lan sampun dados pandemi global. Warta pandemi global menika ditetapaken dening WHO yaiku Organisasi Kesehatan Dunia. Virus niki nyerang pernafasan manungsa lan boten nyawang umur. Sinten mawon saged kenging virus corona. Sayangnipun ingkang gampil kenging yaiku tiyang sepuh amargi saliranipun boten kiyat imune. Gejalanipun virus corona yaiku demam, watuk aking, kaliyan kangelan ambekan utawa sesek. Virus iki nyebar cepet ing sedaya negeri kalebu ing Indonesia. Supados ngirangi nyebari virus corona, Presiden Indonesia lan menteri-menterine ngetrapake kebijakan pembatasan sosial utawi namine social distancing. Pembatasan sosial niki wonten kalih maceme, yaiku pembatasan sosial skala agung utawa PSBB lan skala timur utawa PSBK. Pembatasan sosial yaiku jaga jarak kaliyan tiyang kurang langkung 1 meter lan boten miyos dalem menawi boten mikatos. Pemerintah ugi majibaken ngagem masker supados boten kenging utawa nyebarake virus corona. Kagiatan kayata kumpul-kumpul, kantoran, sekolah, lan ibadah dipun kendalaken rumiyin. Sayangipun taksih wonten tiyang ingkang boten pradunten kaliyan kebijakan ingkang ditetapake pemerintah. Hadirin ingkang kula tresnani, monggo kita sedaya ngelampahi aturan saking pemerintah supaya kita saged ngirangi penyebarane virus corona lan tetep sehat walafiat. Ampun kesupen kita sedaya ningkatake iman lan takwa dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi virus corona saged gelis rampung. Cekap semanten ingkang kula aturaken menawi wonten kelepatan kula nyuwun agungipun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.